aja mi mau. Wislah cicing cicing cicing. Cicing. Woi, cicing. Woi. Woi. Lebih enak. Disangkanya kita nih sponsor. Masa mu papa lapi? Usah. Cicing, cicing. Cicing, cicing, cicing. Cicing. Lonely, I'm so lonely. I have nobody for my own. Hush, hush, hush. Otak serawan. Hush, hush. Koplok, ender dah. Iya bu, ender akit, kelalen waka bulek, karena ender nih karena pernah nyung bukata kesasare gagasari. Ayo, nang, one, one, two, three, four. Alah, musiknya PLN-nya mati. Ayo, ini suat teman. Tanggo Bapak Hajat, Mimi Hajat, semoga berbahagia. Matangga godolanan, pikiri masa depan. Lamun lagi nek salah setitik, najan tukar terus puri. Toba, bes. Buat Bapak Hajat, semoga berbahagia. Buat masyarakat Ender dan sekitarnya. Asik. Woi. Hai. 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 Oba. Hey. Duh me ayu melincang mampang mungku. Kegelan asik matangga godolanan mikiri masa depan lamun lagi nek salah setitik najan tukar terus puri. Bayar gengsi dong, awas sih no problem. Duh me
temen omongan ni aja maling malingan ni temen ngadiran ake sing demen dua iki wonge ayo nani kene ayo beli papa apa nih aripan joget mah ora usah malu-malu ya kondisi lagi enak kan mandek medit temen tadi sih aku mau joget setitik hah? Setitik eh kadernya joget mah beli bayar ora ora apa-apa sok sekara maning hah? Maning si kaya Miki yakin enak belum mencret belum mencret maksudnya si kaya Miki labrak-labrak priwen woi sahur sahur iya nak tahu indah aku penyanyi Mimi Haji Darsina sing almarhum kah? Karena Mimi Haji Daria nah sirane sing dadi Mimi Haji Daria kita Mimi Haji Daria kita ini sing dadi Yoyo Sumarno Dudi Sumarno ah karena Yoyo dagang es Yoyo dagang es yang tulisannya Yoyo karo es es mah singkatan arane Yoyo Suwaryo oh Yoyo Suwaryo ah kita ne sing dadi Yoyo Suwaryo kita sing dadi Mimi Daria nembange duet oh duet wong loro nembange kaya kene cak kaya ngapa pancen seneng iya yen wis duwe rabi segala gala anak sinyukupi ora kaget bayangan sing ora-ora pikiran siji mikiri dalan usaha sirane sing dadi Mimi Daria oh kita ne iya ya wis sok oke ya ayo siap pancen seneng iya nuis duwe rabi asik segala gala ana sing nyukupi asik ora kaget bayangan sing ora-ora pikiran siji mikiri dalan usaha esuk-esuk ketangi turut kita ne Mimi Daria asik uye uye wis siap mangkat kerja kita ne Mimi Daria uye uye balik kerja awak pegel kita ne Mimi Daria masa dipentung aku sendal setan sih lo curi kon monyet siro ekon brek siro bebek sampai tekan kedek-kedek brek eh goblok apa? Irane jawab aja Mimi Daria wongkone jarak kita nekokon dadi Mimi Darsi Daramia Daria Daria jawab oh maksudnya kita nek jawab iya ya kari tinggal ngomong ae awas makanya beli jawab mana tak pentung nganggo ceplek maning siro tak pentung maning nganggo sinder awas siap cok balik maning iya jawab ki hap pancen seneng yen wis duwe rabi segala gala ana sing nyukupi ora kaget bayangan sing ora-ora pikiran siji mikiri dalan usaha awas jawab ki esuk ke esuk ke tangi turu kita ne dikongkon jawab asik wis siap mangkat kerja kita ne dikongkon jawab asik balik kerja awak pegel kita ne dikongkon jawab jawab ibul kon sing jawab bewis kita sing mentung nganggo sendal masa penyanyi dikantemi basen iya ini goblok ya maksudnya prima maksudnya dimengkinin
jawab, aja jawab. Cipri men. Esuk esuk tangi turu. Turu. Kulani sedia kopi ku mimi dari ayah kayak konon. Esuk esuk tangi turu kita nih sedia kopi. Mimi dari ayah jawabnya mengkonon. Enak temen buang tangi turu sedia nih kopi. Si. Ebek ebek aneh. Sedia nih tio dantok. Wodar. Ebek-ebek aneh sing wis siap mangkat kerja salaman ngambunge pipi pipi kem pipi kempot pipi kempot pe panggam ebek-ebek aneh irane ku dadi bimidaria bebek-bebek kan ku basan dik ngarani indah kae bae ebek-ebek kan sampe kita ning ngomongi bebek-bebek kan ari ebek-ebek kan ku kono goblok ya cebek-cebek aneh indah-indah indah-indah itu bani kerja ke. Awak pegel kulane sedia mejeti enak temen wong lanang kok irane mengkonon jawabnya konon ya siap siap awas pancen seneng iya nuwis duwe rabi segala gala anasim yukupi asik ora kakin bayangan sing ora-ora pikiran siji mikiri dalan usaha esok tangi turu kita nih sedia kampak woi enak goblok kop cap kampak anak kopi cap kampak anak pada baik anak merek kenikmat cukup wui siap mangkat kerja salaman ngambunge brutu balik kerja awak kebegel kita nih sedia slender gepeng enak slender deh ya ibin keras lemes wah irama blenakan mulanya gawang urip kudu pengalaman sembarangan ngarani kita beli saya suwe saya abut ya kita nih jawab iya iya maksud mung saya iya nih cuma satu kata iya iya lamun takon ning kabul tidak jawab tidak tidak tolik kapan sekiki ya wis ayo mudun ya goblok saiki goblok sekian ya iya ya wis pokoknya bakal batu disiram menit sira jawab iya iya sak kata-kata nih bae wis awit kapan? Hah? Awit kapan? Yang kesayangan nanti di batu di sini. Oh ya wis, semutan, si ngomong di kantem. Si semutan ngomong di kantem. Ku ngomong. Wah kabul. Awas. Wah kempet, sampean pada ningin diwa. Tegole tingetan ngulon ngelangka. Mana batur? Awas, aja menengah. Goletane sampean yang kesel wong eta pada dilemake nang kene sampean. Keblek. Ai. Tobat. Wah, si mau sampean ku tak golati, jar dewe ku lak arep ngupai duit karo sampean, pengen beli wa duit wa. Tidak. Beli pengen. Tidak. Goblok. Wa kabul beli dinai duit beli gelem sampean telah aja wae aja gelem wae. Iya. Ya, wis. Wah, sampean pengen mangan? Tidak. Beli pengen mangan? Tidak. Kabule ora gelem mangan, sampean aja mangan wae ya. Iya. Pada kenang apa kian? Tidak. Kenang apa sampean? Iya. Tidak. Iya. Sampean kayaknya kesurupan wae ya. Iya. Pengen waras beli? Tidak. Beli pengen waras. Wong loro kaya-kaya neng disajeni bakal kaya kenen mah. Iya. Ai iya. Urus sampean kesurupan. Iya. Melas temen. Sampean meneng adisit. Wah, kula aku arep njuguk sajen. Tidak. Sambet saumureng ku. Iya. Wis. Sampean ning kene bayang kula karep lurus sajen kanggo nyajeni sampean. Iya. Ya ampun, wong loro pada kesambet nang kene. Iya. Iya. Tidak. Iya. Tidak. Tidak. Ngaranane kita lagi kena kesambet goblok. Silane jawab, Bek. Iya. Bagus.
Ari mau jadi tawani duit kita ni jawab tidak ya, jadi nurut nai. Kunci kok jawab iya, jadi ni kok sampai kesambet ya iya, mau ngerak kesambet orang apa iya? Publik, kok jawab si saya iya. Ari kita ni mau pengen jadi duit kita ni jawab tidak, jadi nurut saya nai. Ya publik. Wah kisah Jenewa. Menang. Oli luru nih galat tangga nih warung saja nih pirang-pirang kau sini wah. Iya. Tidak ada waras sampean. Iya. Tak saja nih kesambet nih desa kian. Tobat melas temen wong loro pada kesambet. Kisah Jenewa. Iya. Mau bakal disaj sampeannya aja di pangan. Iya. Iya. Kanggo mangane sing rasuki sampean. Iya. Iya, meneng abai sing pantakon kabul. Iya. Ai are wong kesambet ku kaya konon, Wak. Tidak. Ku kaya konon, sampean kok cepet-cepet mangan apa sampean, Wak? Tidak. Ai beli mangan. Arep apa sampean? Wak. Kaya-kayane sampean kesambet ku kaya-kayane beli waras, Wak. Kudu. Iya. Nggak digawani dokter ya, Waya? Digawani dokter sampean e. Digawani ngambulan. Oh iya, Allah. Ah. Wah. Digawani ngambulan. Cih. Alo temen sampean jawab. Pengen apa sampean? Pengen duit. Tidak. Beli. Wah. Cih, astaga. Arep apa sampean? Ya ampun, wong kesambet ku kaya kononnya waya. Ya. Wah, wong kesambet wing tanggane kula gelis mati, Wak. Ora, ora, ora. Beli temenan. Tanggane kula lagi arep mati ku kaya konon, Wak. Sampean weru ora, Wak? Weru kan? Sudah, wedan. Nyembur. Lagi pada apa sebenarnya sampean sih? Bucah edan. Mangan disemburakan. Terus maning ayo. Iya. Teret teret. Nang meneng meneng meneng. Dodok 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 dodok. Nah, pakai teret obatnya gampang. Mancing durung. Wong edan. Wah, ngomong wong edan berarti mancing. Wong wis tua-tua aja pada akeh lewane sampean. Aja tidak kepengin dase. Enggak beli. Sampean. Wong edan mulai nyaluk. Apa gua salah nyaluk pengampura sing akeh? Ya wis ya, tak ampura sampean. Jare dewe kula ngoleti sampean ku jare kula karo titip omong karo sampean, Wak. Karo titip omong ngoleh nginum. Titip karo omong ya, Wak. Iya, ya. Tonggonan omah. Aja watir. Diberesi sing resik ya, Wak. Kula remak kabeh. Ayam sing padang ngendok yen orang ngendok tak kendogi. Aja kaya kendogi. Mange yen bebek. Bae. Maksude tak openi ndok-ndok. Ya wis, Wak. Ya wis matur suwun ya. Ya, wis. Sing hati-hati sampean. Sing bener kerjane sampean ku, Wak. Bet. Priwet. Jagate wis sore. Ya. Duh, pada hiburan bae, hiburan sulapan. Yo. Ngagung ngormati wong kene kabeh terutama Bapak Hajat Bapak Hajat Ibu Hajat sing paling berbahagia. Ya. Tapi barangkali satu guru satu ilmu tolong jangan mengganggu. Hanya